Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritane Kasih gak sido, kok iso ceritane gak sido, Bos. Jadi kingke Udan. ceritane aku mah ngidul ning gone Baginda, Bos. Enek apa wi? Kepentingan saiki. Nah, gak sido, ternyata kejebak udan, Bos. Udan. Dan terus aku nge karo Rio. Wis mah. Armada ra iso. Armada gak iso, Bos. Nah, Jadi gak iso liwat. apa wi? Bang iki gak sido awake dhewe udan, awake arep ayo tekan-tekan Mbak Sita. Saya tak celok, Bos. Kelok. Lah, langsung wedang. Langsung wedang yo. Wes Aku aja malah udan. ketoke. Kita yang belum. Bye. kasih. Weh ngerti, enek wong ngidul gak sido. Dan malah seneng mengko iso bancakan jere. Bancakan. Sik to aku arep teko-tekon. Kan posisi kan udan, to yo. Kan posisi udan, kene lungguhan niku sing penuakno. Ngene. Lah lar masak. Dilut 10 menit lho. Masa lu. Ora-orane yo Nah, teka ya Gus saya. pirang menit. Ngono lho, Bos. Niku lho. Oke, jadi ngono, Bos. Nah, akar teka-teka Mbak Sita nek posisi kan udan. Biyen dalan iki urung enak. Nah, to. Lah aku pengen teka-tekan Mbak Sita. Kalau kesah Mbak Sita, Bos. Nah, Andur ini toh kok kaya satron ae toh. Ya iya to, soalnya memang kutha lho. Ya to. Kota. Lah wong kalau kesat kok iso tahun-tahun Lah tahun-tahun kan ngomong kan gak ngerti to. Ya yo. Iya. Ngomong gak ngerti, teman-teman gak ngerti. Kowe wong Saya Mbak Sita ning kene. kowe wong are gak no. Wong are. Saiki ini tengah alas. Iki kan saiki kan urip ning are. Terus tak gowo Ning tengah alas. di suatu tempat yaitu di Ngeronan. Adon tindri. Aduh ini Bos. Kan jauh dari mana-mana, jauh dari jangkauan. Mah pegane lho yo. Ya to. Bakul bakso ra neng. Jadi pengen tekan-tekan kalau ke saya Mbak Sita kok iso kerasan ning Ronan ini apa dino lho. karo Kayak kerasan biasa ndang. Masa ora enek kalau kesamu ning Ronan iki apa kalau kesamu apa ae? ya mbah rasa nyauri. Ya jujur maksudnya ki yo jujur lho Bos. Iya. Lah ki ora jujur. Iya lah nyauri. Lho, masa ganti kalau kesal? Ganti. Keluwe goro-goro. Lho, kalau gara-gara tapi gak mau critakno. Gak. Dalane rame enak. Terus Dindut. ora enak. Tapi nyatane yang begini ya kerasan ya raro. Piye ceritane ya aku dhewe ra iso jelas kok. Gak iso jelas. Kalian jelas napa kowe? Paling Tapi wis kan anu, ya, wis Pak. pirang tahun mesti wong ini. Neng kene Tahun ya no. 10 tahun lebih. Wes Pun suwe nanti. anu sekitar 12 tahun. 12 tahun. Otit. Samure Atit. Atit. Biasa nek ganti keluh kesah, listrik keluh kesah dalane gak enak tok. Ento. ning kene petu koma langsung aspal lho ning Tok, kene ndut ya bentuk koma. Ya, karena yang untuk kan enek bakal tetet, iya. Ning kene kan ora enek. Apa to enak ya Dong jurang menyok to. dong menyok ya ning kene. Ora enak apa-apa. Tok gak duwe sayangku keluh kesah. Wah, Beto. Duwe. Gak duwe. Gak duwe keluh kesah. kan duwe, Seneng Bang. berarti ning kene. Ya seneng ya ra seneng. Lho, iya ta yo. Kayak Kok iso seneng ra seneng lho, nah iya piye terus. Berarti kan enek sing kudu diceritakno gak seneng Ya ra ya. seneng ya dalan rame enak wingi. Iya. Selain kuwi? Ada jangkauan opo-opo. Ning ndi ada. Ya ra enak. Gak enek. Kene. Terus pas pengen mangan Wonge unik-unik. Unik-unik. Oh, unik-unik pol. Terus misal po kan biasane nek ning Madiun to, Iya. Madiun kan arep misal arep tuku panganan kaya sego goreng, kaya tuku martabak, Enek. tuku Bakso, mie ayam, apa kan edak. terus sate, Iya. terus alah barang enek. Langsung, to. Iya, to. Dan ini kene kan Ya 4 jam, 3 jam. macam lagi itu teko. pun harus menempuh jalan tidak menak kuwi. Ngono lho maksud kuwi. Masa gak duwe cerita mega maksudnya pas oh iya aku pengen mangan ngene kok.
terus ngene dhewe. Gak dhewe. Wah, gak dhewe mari iso lho mari wong. Iya, Gak mari dhewe. iso, gak dhewe. Lah belum mari. Soale iki misale yo Hmm. kono pengen gawe sego goreng sing kaya ala-ala sing ndi iso. Mbak Sita. Gak dhewe langsung. Mari iso gak dhewe. Pentol. Ya toh. Gak dhewe. Gawe dhewe. Pengen mie. Gawe dhewe. Gawe dhewe. Terus Neng neng. bahane enek. Dan misal kowe gak tau duit apa kowe? Berarti kalau sing mau pas arep pengen maniki kok barang alat-alat gak enek, ini gak duwean. Wah, Gak. gak duwe jadi. Lah kok alat apa duwe? Lah mari enek kabeh lah, teh komplit lho. Presto apa yang duwe? Ya, belum. Jadi ini mau pengen apa kadang gawe plak plak plak. Reng danan. Tapi gak duwe ya. Aku lho padahal sing ngene duwe yo. Tenan. Iya. Akeh kalau kesae nek urip ning kene ya. Apa? Kaya saiki Ora kena gak diceritakno kena nek. nek berarti gak kena diceritakno ya nek urip ning kene. Iya terus. Berarti mau cerita ya, ngomong kene. Berarti kok pengen kok wong-wong lho, kok batore lho maksudnya to. Metu langsung celananan edit to. Iya, Gak iso. gak iso. Kudu karena cekak sik. To. Salin. Salin. Ku teko ngisor salene. Salin neh. Lho. Terus ya aku biyen simbian tapi kuwi nek arep metu arep batore, udo lho yo. Tenan nyabrang kali kuwi udo. Kok kaos tak sunggi ning kene, biasane katok tak sunggi nyabrang pengen ngumpul batore. Nek saiki rada mendingan, saiki sanek apa kuwi? Jembatan gantung. Jembatan Jembatan darurat. Heeh. Rek sagel. Iya. Kan iya di Heeh. Kuwi samping. aneh iki Mbak Sita. Aku Iya. pengen sing asline pengen tak takoni awet biyen. Tak takoni kok gak keluh kesah urip ning ronan ki apa ae terus Jumbo rasanya. gak iso critakno. Gak iso critakne. Akeh basa sini. Goro-goro. Lho kuwi lho, to. Gara-gara lo dipecil Tapi gara-gara gak pengen ceritaan. Pendem. Jadi pendem. Jadi telong ya tadi pendem. Lho lho. Nah, tinggal aku kan rencanane mah ngidul. Kemarin kan Mbak Rin, Mbak Rin kan pesen apa? Kan pupuk. Iya. Iki awake dhewe ngeterno lah supaya kejebak hujan gak iso Iki wis. terang no. Lah terang posisi wis kaya ngene bos, kan mendung terus nggih. Perempu-perempu kaya ngono. Dalan Ngerti ta, Kak? gak enak. Patang dedet lho ndi. Delok kan malah wah lah piye kae. Jeluk jajane Pak Diko Kediri. Lho lho. Kan iki Pak Dik kan yo pas gak nang omah yo. Kakak nama Bang? Mau gak nang omah soalnya ning ngene Mbak ini Sagita. Ngerti ora to? Iya, plak enek. Sing nyanyine apa? Cik-cik. Gustur. Gus Dur ya. Kicik-kicik ahem gak lah. Eh. Dia nangger nek kae. Awake dhewe juga yo ndas wis ning ngene ngene lho. Iya ta kondang kok. Kicik ahem. Mbak ini Sagita. Berarti mulai kapan Bang? Ngerti. Dino iki mudur tenan. Aku ngamen neng jero bis-pisan. Wah, entah ngamen no. Kuwi. Dari alisin nanggal sepisan. Dika lho. Rekae lho kerja ngret pari ning Iya. Bojonegoro lho. Aku sing ngomongin lho iki. Piye? Aku sing ngomong iki. Kok Oh, iki ya. orang laut. Tak kira bener kerjane proyek. Ini sing ngomongin Saat itu Kang ya iya iki. kerjaan proyek. Ngomongi. Tiba ngeret pari. Iya. Kan dadak to. Kan Ngeret pari dini. digawa tekan Bojonegoro. Ku bojonego kita. Jadi Iya, dong adem. kota toh. Ya dong adem. Luar kono kan. Kan iki kan bar cerita-cerita. Hmm. Kowe jangan kerja kan ning ndi kan rencana kan gak ning Bojonegoro, rencana wi ning ndi wi? Ning Ning ndi? Gresik ya. Jowi. Rencana ning Gresik, ning gak ning Gresik wi nang Kediri. Ya anjlok kerja ngeret pari. Kan lha kowe melok ah? Ora aku ora pengen melok. Lah ngene kono. Kira-kira anu gak cukup ngono. Melok lah. Sore wi kan nilap aku. Jadi piye nek ngomongin maneh? Anu ndang pamit pakmu karo bumu kana ben oleh tambah sangu. Ngono. Wah, malah ngrepotno. Lha lho. Omongane Dika lah kemlinie to. Wah, repot nih. Kan nek kurang ajar ya yo. Kan tak telepon. Kak, Motor. kak apa to? Ayo juga motor. Ayo jebuk motor, ndingi. Ndingi to. Dengan ugi ya to.
Ya anu Mas ketoke neng Blumbang enak wong monco. Tak delok sik. Alasan deh, alasan wih mesti. Bae ngade gombal. Lah tiba wing ade gombal, kurang ajar to. Nah, apa kok gak gelem rene sik, arep balik kerja mate. Karepku tak kandhani sik. Sesek ke ya iya nek Pak Budi niki Sik ya ngono. Loro budal. Rene budal. Ideane ya yo nah tiba. Dikawi wonge gak menakan bos, gak menakan dhek gak pengen repotno. Ya. Atore asli ya kuwi alasane Dika gak menakan. Iya. Mungkin ya isin. Paling ya isin. Aduh yo. Isen kita ya. Nek pamit piye? Anjir Arep udah kerja lho Mas. tak sangoni terus. Mm. Udah kerja. Arep kerja lho Mas. Lah kerja ning ndi? Nang Dumadem. Lah tak tekoni mesti kerja apa kan? Ngrit pari. Oh, aku ditelepon. Boyong mas. Aku dipledil terus nih. Iya. Ya apa? Dulu. Sukan sangane jere. Wah. Karena di Gua kan sana. mbuh balik ke Gurau. Yo awake kan ya wong tuwek to ya Ya. wong tuwek kalau Dika wis tak anggap wis keluarga aku dhewe soalé Bendino ning kene, ublang nuk ngendi ning kene. Kuwi jadi gak menak karo makane wis dikontaran wis gak taran pamu karo bumu. Pamit. Kok gak pamit ngono. Kan nek makane kan nek nyelokno kan buke to, buke. Bae kuwi sing ade gombal plang-plung. Aku gak mbok omongin kae, jerene ngret pari tak kirane ning bangunan apa nang apa. Kan biasane ngono. Kuwi. Ngret pari ah, dadi ke kono dadi guys. Jenegara nang ngret pari lho. Dari gambir kayak wis to. Lah iya. Tandir barang Lalu diajak. tandu dan nek misal kombi kan gak apa-apa Iya. cuma ngombi. Kan ngeret loh. Kok kene wong papat tok. Dibel Ya, Pak? boyoke aman. Wong papat tok kok kene. Ya wong papat. Hmm. Lah, diingat kan pakne awake dhewe ngicip Hmm. to. Iya. Ket Pak ne yo carane mesti karo. Ora ro. Karo. Ora ora wong ora karangan kerja kok. Kan- Kayak golek wong papat ngono. Teko aku di. Lah tek karo dikan. Minggat aku. Masa ngono sing Pak ne kan kecareni jadi karo. Dadi tareni ya. Hmm. Macak biyen kan. Cah gendeng. Ajar. Eneng ya carane. Kebas jadi hingga ceritanya aku takon-takon Mbak Sita keluh kesae takjak urip ning tengah alas iki kaya apa pengen ngerti iki keluh kesah apa ae takon critakno lah ternyata gak bisa diceritakno bos. Kalau ke saya mau ratan tok lah. Heeh. Tanpa jenenge aku itu katanya gak enak. Lah iya. Kuwi tok. Ya, bos, sing ngono pokoke konten kali ini dan terima kasih untuk video-videoku. Pokoknya jangan lali post, di subscribe, di like, komen. Oke, jadi ngono. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.